Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Waruyalan den critakno ana rajulan sak temene wong lanang kala iku ngucap sapa rajul ana wong lanang sowan Kanjeng Nabi ngendika ngene, ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Kanjeng Nabi utusane Gusti Allah. Zahaba entek apa mali donya ingsun to dhuwit ingsun. Kanjeng Nabi kula bangkrut, dhuwit kula entek. Wis salah ngono wasaka malan lara apa jismi awak ingsun. Dhuwit kula entek, awak kula lara. Kanjeng Nabi ana wong ngono malah lho jawabane kaya apa? Ngene iki lho sing butuh ditiru. Siji sing takon, siji jawabane. Ana wong sowan Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi dhuwit kula entek, bangkrut kula. Awak kula lara kena corona. Bagaimana jawabannya Kanjeng Nabi? Faqala ngendika sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi ngendika ngene cah. La khaira fi abdin la yadhhab maluhu wa la yasqam jasaduhu. La khaira, ora ana kebagusan kang sempurna. Ora ana kebagusan kang sempurna fi abdin ing dalem menungso. Gak ana kebagusan sing sempurna kanggone menungso. Layar hab kang ora entek apa maluhu donyane abdin. Wah nek donyane entek. Apa maneh kare entek disedekahno, entek bangkrut Gusti Allah bakal ngileni. Diteni ca gak ana kebagusan sing sempurna kanggone menungso, ngungkuli menungso sing donyane entek. No, gampangane begitu. Sing dunyane gak entek, gak ana kebagusan. Dadi sane ya dunyane entek, ora ana kebagusan kanggone menungso sing dunyane gak entek, keliru ya. Walayas kemelan ora lara apa jasadu awake abdin. Wis dunyane gak entek, duwe akeh gak tau lara pisan mari ya. Lah kaya apa wong lara sak pira dosane disepuro sedaya. Oh nek donyane entek bisa gak usah dilandret langsung mlebu swarga. Sapa daftar? Kaono wani sitok-sitok itu daftar iki wani. Kanjeng Nabi lho sing ngendika ora ana sukses bagus kanggone menungso bisa no akhirate ngungkuri menungso sing donyane gak entek, sing gak tau lara. Dadi wong sing paling sukses wong sing donyane entek gering-geringen sampai tuwa. Aneh ya. Iki kanggone sapa ta cah ngandani wong-wong sing lara. Aja digedhek-gedhekno nek lara ana corona. Aja digedhek-gedhekno nek bangkrut penggaweane. Bukan kok ngongkon sampean dadi wong kere, bukan dadi wong lara, bukan. Ngene iki sindiran teko Kanjeng Nabi. Innallaha sak temene Gusti Allah iku idzab habba nalikane seneng sapa Allah. Abdan ing menungso ibtala mongko nyoba sapa Allah, kena paring kebelahen soalnya kena nyoba Allah ing abdan. Gusti nek seneng menungso dipari macem-macem kebelahen, coba ngene coba ngono, coba sampean yaiku ngaji ya mene kok tengok-tengok gak oleh omong iku coba kanggo sampean. Nalikane ngaji mondok kaya ngene iki wa idzab ta'ala nalikane nyoba sapa Allahu ing abdan. Nek sampean dicoba Gusti Allah, sampean diuji Gusti Allah, mondok kaya ngene iki wedok-wedok mangane jare oyokan, diteni temenan yo ditata. Sabaru moko paring sabar sapa Allahu ing abdan. Sabaro moko paring sabar Allah ing abdan. Sampeyan diuji mondok kaya ngene paring sabar dibetah-betahno. Lho, kaya apa? Iki termasuk kanggo sampeyan nek mondok ujian sampeyan niku mondok.
dibetah-betahno ya mondok iku ujian. Habis iku kabeh mau undang-undang kanggo sampean sing kudu sampean lakoni alon-alon. Tapi gak iso lho Cah, kok langsung iso langsung sukses gak iso. Tapi yang ngono mau pelan-pelan, asale beling ya kok didekno beling sesuk dadi apik. Kok nek beling didekno nok kene. Aku pisan-pisan dolekno ta Cah, mosok gak nemu. Cah wedok sing beling delek kene, dekno kene. Ayo dolekno cah wedok sing beling. Nang didekno nok ngiringan kuwi kene, cocok nanti foto gandeng jejer aku. Tepak ya, kok gak tau wedok lanang wis beling bolak-balik. Gak tau wedok. Faslun utawi iki ku fasal. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Qala ngendika sapa Allah Ta'ala walaqad demi yakti teman-teman kita ini ya nek Gusti Allah sampai sumpah ini mesti luar biasa. Demi yakti teman-teman iki kabeh sumpah ya. Wa demi la yakti kot teman-teman. Gusti Allah sampai sumpah khalaqna ndadekno sapa ingsun Allah al insana ing menungso. Aku gawe menungso jare Gusti Allah. Wanak lamulan ngaweruhi sapa ingsun Allah. Aku ngerti jare Gusti Allah. Ngerti apa ma tuwaswisu bi nafsu. Ma ing kelakuan-kelakuan tuwaswisu kang bisa bisik ngene ya nek karo ana bisikane. Bisa bisik bi kelawan ma apa nafsune insan. Nafsu nek jantung sampean bisa bisik kerentak-kerentek. Kerenteke ati sampean bisikane jantung sampean iku kabeh Gusti Allah ngerti. Tak begitu gampangane. Dadi omongane ana omongane akal ya manggono utek, ana omongane nafsu manggone nok jantung, ana omongane menungso manggone nok ati. Menungso nok ati ya iso ngomong. Menungso iki manasihat jenenge akal ya iso ngomong. Akal iso pinter nek gelem ngaji iso ngandani menungso. Nafsu nok jantung sampean bisa bisik ngajak mangan, ngajak ngombe, ngajak turu, ngajak apa iku nafsu. Gak ana nafsu sampean gak iso urip. Tapi kabeh dibutuhno tapi ditata. Sing nata akal. Gitulah gampangane. Lah bisa bisike jantung sampeyan Gusti Allah ngerti. Ayo sapa saiki kepengin nang muleh, pengen nang turu, pengen nang mangan. Sapa sing kepengin pacaran direkam Gusti Allah. Katoke turu-turu tapi eling pacare ae. Diteni Cah. Tapi ku bisa bisik ing ati ditata liwat zikir Allah. Ben ping 26 donga. Ya Allah, muga-muga paring kerasan ten pondok. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh Cah. Idza aratta amron fatadabbar akibatuhu. Diteni carane maknani alon-alon. Idza aratta nalikane ngarepno sapa sira. Arata ngarepno. Nalikane ngarepno sapa sampean sapa sira nek sampean ngarepno amron ing sijining kelakuan wae. Amron makna kelakuan aja perkara gak enak. Ing sijine kelakuan. Nek sampean ngarepno sijining kelakuan, sijining perkara fatadabar moko angen-angeno sira. Akibat tahu ya. Fatadabar angen-angeno sapa sira akibat tahu ing nek manuk asli akibate wis cara Jawa lho ja. Nek manuk asli ing tembe mburine ngene ya.
akibat tembe mburine Amron. Nek sampean nglakoni siji ning kelakuan diangen-angen hasile kaya apa, tembe mburi ku ngurine. Nek sampean mondok akibate apa, tembe mburi iso pinter ngaji. Sampean ngaji kaya ngene iki, tembe mburine engko sampean iso ngaji. Tapi sampean tengok-tengok pinggir dalan kono, tembe mburine iso pacaran. Lah ngono ta akibat begitu. Dadi nek ape nglakoni apa-apa dipikir dhisik lho. Hasile kaya apa? Nek hasile swarga nang dipraktekno, nek neraka aja. Swarga neraka ditata agama-agama. Sing ngandhane Gusti Allah liwat nabi-nabine sing jumlahe 124.000 ceritane padha. Fa ing kana lamun ana apa Amron iku rusdan iku bagus. Nek kelakuan kok apik, oh mondok, oh ngaji kok apik, famdihi mongko nerusno sirahu ing Amron. Nerusno sirahu ing Amron wis diterusno. Ngaji mondok sampai oleh S2. Mergo akibate mondok malah oleh S2, oleh S1. Loh, iso ngaji oleh umum pisan, oleh ganjaran gak karuan akeh. S2-ne wis ditata lagi, sing ame daftar monggo. Pae negara kebuanget negara pendidikan. Kok niku nek ana kaya pondok ngene iki lho. Wis bondo dhuwit entek pirang-pirang atus miliar. Ngulangi santri sakmene izin iku rewang ana aja dipersulit. DPR rungono kupingmu iku. Aku semaco wah izin iku angele gak mupakat. Kejaba nek ganti santri ku puluhan ewu 15.000-an. Ambane pondok atusan hektar. Duwe pabrik pirang-pirang nggih bandani pondok izin angele gak kaya menungso. Ayo izine DPR nang Jakarta. Rungono Pak Polisi. Iki aku sing ngomong temenan, aku izin kangele gak umbakat. Aku siap bondo. Ditarik 12 miliar siap, 12 miliar piro gak ngebekno sakku. Wah aneh-aneh bae. Izine iki lho angele setengah mati sampai ke S2. Guru pengangguran S3 S2 numpuk ganti penggawean. Lulusan ITS, Unbra, Unmu, Unapa maneh ku nganggur ganti penggawean. Kabeh daftar. Lho teko Malang wi teluk loronan daftar. Jare kula nok kono Pak kula S2. Njaluk ngulang nok pondok pirang-pirang. Tapi izine iku angele setengah mati. Kejaba ning izin gawe tempat pelacuran pantes. Lah izin pendidikan sekolah nah angele dudu-dudu. Mosok lah aku langsung kok gak jare wong kok. Sing praktek mau. Ayo cek krungu polisi-polisi iku. Negara iki ditata, cek apik ya rakyate cek sukses dunyane akhirat. Endi mutruse ilang lan. Wa ing kana ghoyan wa ing kana lamun ana apa amron. Lamun ana apa perkara ghoyan iku kesalahan, jawaban kesasar. Fantahi mongko nglerenono sira andu sangka amron. Nek kelakuan sing sampean lakoni gak tepak aja diterusno. Contone sekolah nok Surabaya sak sampean gedene kaya ngene iki pacare 5 wis nang ngalih ae. Wis ayo pirang-pirang winginane ana polisi lho. Kok Surabaya pangkate dhuwur anake dititipno kene. Cilik anake jare endi bocahe anake polisi. Titip aku anakku. Nok Surabaya kelas 1 nakale gak kaya menungso lho. Anake polisi digorene aman kok kene. Ya ngono cocok Pak Polisi, anake dipondokno wae. Cek aman. Aku seneng bapake ngrempong oporeng aku, kon ngrewangi anake cek dadi wong. Kae ngono hebat polisi kuwi jane iku. Dadakan kuli gak gelem ngono wae. Iku polisi hebat kaya ngono mau. Kepengin dia anak cek apik dipondokno. Ndi teruse waqala ba'dul hukama ngendika sapa setengah pujangga. Ini saiki profesor hukama ahli hikmah.
setengah profesor ana sing ngendika ngene, idza aratta ayyakunal aql ghaliban lil hawa, idza aratta nalikane ngarepno sapa sira, nek sampean ngarepno apa cah, ayakuna ing yen to ana apa al aqlu akal manggone nek utek lho, apa akal sampean ghaliban iku ngalahaken lil hawa maring hawa nafsu manggone nek jantung, hawa nafsu persane setan, akal persan malaikat, setan persane neraka, malaikat persane swarga diperes dadi malaikat diperes dadi akal, neraka diperes dadi setan. Quran niki setan diperes dadi nafsu nok jantung sampean, akal nok utek sampean, menungso nok jerone ati ditata akal, ditata nafsu. Nek nuruti nafsu neraka panggonane, nuruti akal swarga panggonane. Akal iso ngomong, nafsu ya iso ngomong. Lah bisikan ngene iki cah iso ngerti nek sampeyan ngaji kitab Ihya iku dadi ngono, kitab Syamsul Ma'arif. Cek sampeyan ngerti iki bisikan setan, iki bisikan malaikat, iki omongane menungso. Niku lho ceritane. Ndi teruse? Idza arata ayyakunal aqlu ghaliban iku ngalahaken hawa maring hawa nafsu, fala takmal mongko aja nglakoni sira biqada ilhawa kan ajaan-ajaane hawa nafsu, lawan ajaan-ajaane hawa nafsu. Nek kepengin akal sampean menang aja nuruti hawa nafsu. Nang bedane angel iku omongane akal mbek omongane hawa nafsu. Nek wong pinter gak iso ngaji dhisik, besok nek wis metu teko alia SMK oleh melok ngaji kitab Ihya, ana kono diceritakno nggal sitok jelentreh banget. Iki suara setan, suara akal, suara nafsu, suara manusia. Hatta tandur al akibat saya ningali sapa sira, al akibata ing tembe mburine padha ya. Nek ape nglakoni apa-apa hasile kaya tembe mburi, hasile lho cah. Hasilnya kaya apa? Oh, aku mondok hasilnya pinter ngaji ya dipraktekno. Fa inna fil qalbi aktsaru, fa inna muqtan nadamati fil qalbi aktsaru mim mukti khiffati syahwat. Sak temene fa inna muqtan nadamati fil qalbi aktsaru mimukti khifati syahwati. Sak temene apa sing penak ane hasilnya kurang enak, putusane kurang enak. Annadama getun fil qalbi ana ing ati. Apa maksud sing penak iki cara saiki? Sak temene rasane getun ya, rasane getun fil qalbi dalam ati. Iku aktsara lu akeh mimuksi khifati syahwat timbang rasane entenge gak nuruti nafsu syahwat ngono ya. Rasane entenge gak nuruti nafsu. Waduh, nek kena urusan nafsu resikune abot lho cah babiku. Wis saiki betah-betahno dhisik aja nuruti nafsu. Iku sakjane lho kok cara saiki resikune luwih enteng timbang engko nek nuruti nafsu. Waduh, tambah gak karu-karuan. Tak walik nek ngarteni aku mau. Pira tak abote sampean gak nuruti nafsu. Lho paling-paling nok pondok gak nuruti nafsu malah betah-betahno cek kerasan.
Tapi nek sama nuruti nafsu gak mondok dadi bajingan gak karu-karuan dibentang-betano. Aku nek nafsire dawuh-dawuh ini tak wolak-walik. Sampeyan kudu iso ngono. Kok bahasa Arab mek bahasa Jawa iku gak padha iku. Apa maneh Kanjeng Nabi sing ngendika 1600 tahun yang lalu. Kadang-kadang kudu tak wolak-walik dengan tujuan sing tak kandhani cek ngerti. Nek asli dawuhe Kanjeng Nabi apa anane malah aku taman pisoi tak gopur ngomong apa munyer kaya kekean kadang tak wolak-walik. Sampeyan kudu pinter lho Cah, besok nafsiri Quran, nafsiri hadis. Piye bisane cek wong iso ngerti, aja wedi mek dawuhe Kanjeng Nabi man fassarul Quran bi ra'yihi fal yatabawwa maq'adahu minar. Aja ceklan iku lho. Sapa ana sing nafsiri Quran sak geleme dhewe titeni neraka panggonane iku nek wong bodho. Nafsiri Quran sekolah SMP SD sampean siji maneh lho, sampean kudu iso nafsiri Quran. Sampean mondok sapa maneh nafsiri Quran gak sampean ku. Ditata kabeh cek mek iso nafsiri Quran. Begitulah gampangane. Wa qala Luqman ngendika sapa Luqman. Luqman ngendika, Quran iki pirang-pirang cerita tentang Luqmanul Hakim. Innal mu'mina satamne wong mukmin. Sak temene wong mukmin, wong sing percaya Gusti Allah jenenge wong mukmin. Iku idza absarul akibah aminan nadama. Idza absara nalikane ningali kurang penak ya. Nah, makna asli pe. Nalikane ningali sapa mukmin al akibat ing akibate ing tembe mburine. Akibat tembe mburine. Sampeyan nalikane gelem ngawasi tembe mburine sampeyan, oh nek aku gak mondok terus kaya apa? Wah nek aku gak ngaji terus kaya apa? Lah gak iso apa-apa. Apa menawa gak sekolah terus kaya apa? Nek sama gelem kaya ngono. Delok hasile tembe mburi sampean amina mongko aman sapa man. Aman cara Jawa ya annadama ing gedun. Annadama ing gedun sampean gak kira gedun lho Cah, nek sampean gelem angen-angen oh aku nek gak ngaji terus kaya apa? Wis tak melok ngaji ae. Aku nek gak mondok dadi apa? Nek omah kleler aku tak mondok bae. Bareng mondok malah pinter lho kaya kene. Gara-gara dipaksa bapakku mondok lho iso dadi kiai, iso ngulang ngaji. Iso nggih pabrik pirang-pirang, masjid gedine sakmene. Padahal aku bene bodoh, senengane bal-balan. Aku seeling aku bal-balan senengane gak karu-karuan lho, dipaksa bapakku kamu mondok sampai oleh renteng-renteng. Bapakku sek urip lah, aku soalnya awal dokter. Bapakku itu tahun piro 85-an kira-kira. Sampeyan kudu iso ngono, dipaksa yo wedok-wedok. Wis sampai pinter. Ojo temenan ditutno nafsune, ayo ngantorno akale. Piye bisane sampeyan iso pinter? Iso dadi pimpinan agama sing pinter sak Indonesia. Lak ngono ta Cah, mosok nek kok gak iso. Niku lah. Endi teruse? Al-Kai di kama qala Rasulullah. Apa Cah? Kok ilang? Wal ahmaku ya, dihitung toko ngisor piro? Hitung piro ngisor? Ayo sing banget ngomongnya. Papat? Hah? 6 Jiro lumat mau nemu iku apa nok kene? Innal mu'min idza absarul akiba aminan nadama iku ya. Kama qala kaya barang kang ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ngene-ngene kudu hafal Cah, hadis iki dihafalno sak artine lho. Al-kayyisu ta kang diarani wong pinter. Ayo sapa sing diarani wong pinter? Samene akeh.
Sing diarani wong pinter jare Kanjeng Nabi yaiku man wong dana nafsu kang ora nuruti man nafsu ing nafsune man. Wong dana kang ora nuruti man nafsu ing nafsune man. Sing diarani wong pinter wong sing gak nuruti nafsune. Nafsu bisikan setan lho cah. Iso ngandani sampean manggone nek jantung sampean titeni nek nafsu ngajak beling ae. Sing diarani wong pinter wong sing gak nuruti ajakan nafsune. Wa amilalan nglakoni man lima krana ganjaran bakal mauti sause mati. Sing diarani wong pinter yang nglakoni ganjaran kanggo persiapan besok nalikane wis mati no akhirate. Termasuk kelakuan yang paling menguntungkan kanggo sause mati besok tah temenan sawan kudu meraktekno sedekah jariyah. Sedekah sing dicokot-cokot alot. Nek ana bangun masjid temenan yo nek wedhus didol mawon, wedok-wedok nek dianting-anting didol mawon. Sedekahno bangunan masjid tukokno semen, tukokno wesi supaya sampeyan cek duwe amila lima ba'dal maut. Besok jangan saiki durung. Lah saiki calana lanang amila lima ba'dal nek ana ngecor nang direwangi. Kanggo apa amila lima ba'dal maut? Sampeyan wis mati lho. Janji sik ana sekolah. Nok bangunan sing sawan ngrewangi ngecor sampeyan wis mati oleh 700 tahun oleh kiriman ganjaran. Wis iku ma ba'dal maut termasuk ngecor. Opane kare ngeduk jublangane cangure dicor iku kabeh direwangi. Rewangi cek biasa latihan aja bocah-bocah lanang-lanang iki latihan apa? Latihan kerja untuk kepentingan masyarakat. Jika plungu kaya kebucul ngono kowe. Turu kaya apa? Nek wedok siji maneh. Iki rungokno iku. Wal ahmaku utahe wong kang bodho banget. Jarum pemakane kumprung goblok. Wong bodho banget. Iku man wong atba'a nafsahu kang ngetutno man nafsahu ing nafsune man hawa ing kesenengane nafsu. Hawa nafsu ing kesenengane nafsu mangono jantung. Nuruti nafsune ya mari bujat to cah. Pengen mangan onde-onde tuku, pengen kucur tuku, pengen tuku ayo entek kabeh tuku nuruti nafsu. Sing paling nemet nuruti nafsu cah sik bocah wedok lho, gak umur 14 tahun. Lah kok pacaran dirabi pisan, umur dimualah di anak loro ono bae. Wedok aja nuruti nafsune lho, kepengin rabi lanang-lanang, besok nek wis duwe S2 pe nang rabi yo. Wes saiki aja dhisik pacaran itik-itik aja nemen-nemen ngundak kebarus rabi. Wes ditata sampean tak calokno dadi kiai sak Indonesia lho, sekolah sampai S2 lulusan pondok. Lho, awas kok. Adek gak kerasan apa ono calone dadi bekasaan yo ngono bae. Iku ceritane wal ahmak man atba'a nafsahu wa tamanna lan arep sapa man arep peparing ngono kira arep ganjaran ya kena arep ganjaran sapa man Allah yang atase Allah. Lah ya cah wong gak gelem nandur kok arep panen kok aneh bae ta yo. Wong mondo gak kerasan kok kepengin dadi kiai pinter ngaji kok aneh bae. Gusti Allah kuwasa iya masih Gusti Allah kuwasa. Nek gak nandur ya gak panen lho. Nek gak ngaji ya gak pinter. Aja nuruti nafsu. Lho mundak apa dadi bolone setan. Dititeni kata-kata mutiara lho dawuh Kanjeng Nabi ngono-ngono diapalno. Aja nganti gak iso al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaku tarung goblok.
man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah iku arane wong goblok. Tak penak ta mosok ngono kok gak iso, gampang yo. Wae diteni lho temenan lho sama latihan cek iso ngarteni kaya kene.